Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing siang Bapak estri bocah-bocah Ibu engkang sholih-sholihah. Pripun kabare? Sae to? Nggih, insyaallah Allah paringi kasehatan kalih kita sedaya nggih. Sugeng kebahagiaan meleh kalih Bu Evita. Bocah-bocah ing dinten menika Bu Evita badhe ngajak sinau basa Jawa babagan tembang dolanan wajibe dadi murid. Nah, sadurunge miwiti pasinau menika, monggo kita ndedonga rumiyin nggih. Ndedonga kawiwitan. Cekap. Nah, bocah-bocah, saderenge sinau, ayo peralatan tulise diletakke teng meja. Nggih, disiapke rumiyin. Buku, pulpen, utawa pensil. Nah, bocah-bocah, saderengipun sampun sinau babagan cakepan tembang. Nah, dinten menika, ayo sagede kita sinau nembang tembang tujuane supaya dhewe saged nembang. Nggih, mriki iku wonten contoh tembang. Tolong diperhatikan ya bocah-bocah. Monggo. Lagu ini berjudul Wajibe.
Wajibe dadi murid ora kena pijar pamit kajaba yen lara kajaba yen lara lara tenan ora lara mung etok-etokan lan maneh kudu pamit kanggo layang yen wis mari larane kudu enggal mlebu ing pamulangan aja enak-enakan suwe-suwe mundhak godhog lunga-lunga kaya kebo bocah bodho sok yen gedhe ngalor ngidul plong-aplong. Salajengipun menawi bocah-bocah sampun ningali video contoh tembang, bocah-bocah saged miroke nggih, saged graden nembang. Nah, bocah-bocah mau sampun sinau nggih kalih ibu babagan tembang. Teng omahe dhewe-dhewe. Nggih, mangkoten niku. Saka pasinaon mau diharapkan bocah-bocah saged nembang nggih kanthi sae. Nggih, piwulang menika sampun cekap. Di bocah-bocah menawi ibu wonten salah, ibu nyuwun ngapura nggih. Inggih mungkasi piwulangan menika, monggo kita ngucap hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu tutup nggih. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.